Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang para pemirsa, sugeng para panggilan wonten pawarta di kafe telu. Pangen kula Unil lan kanca kula Wanto ingkang badhe ngetrakake pawarta kang asifat faktual lan paling enggal. Gempa bumi sing ngisi ing Yogyakarta lan sekitare kedadian nalika Setu esuk tanggal 17 Mei 2006. Gempa bumi dumadi jam 5.53 nalika iku akeh warga isih turu. Kekuatan gempa 5,9 skala Richter kanthi pusat ing Undong Bantul lan Sawitara. Pusat ing kidul Jakarta cedhak Kali Opak lan Oya. Gempa iku ngerisi lan njlarai kerugian gede lan korban jiwa. Omah lan bangunan padha ajur, uga dalan padha rubuh. Lan akeh wong sing ngalami kepanikan. Wong-wong padha ngungsi metu saka omahe lan golek papan sing aman. Ana akeh sing tetep waspada amarga kuwatir ana gempa susulan. Bantul dadi salah sawijining wilayah sing paling parah kena imbas lan nyaris lumpuh. Gempa kasebut ngelingake marang masyarakat pentingé mitigasi bencana alam. Pemerintah lan badan bencana padha cepet ngirim bantuan kanggo sing butuh. Nalika iku warga padha gotong royong ngevakuasi sing korban lan mbiyantu sing kelingan omah. Matur nuwun kaliyan kuwi ngatosipun para pamirsa ingkang sampun ngersakake lan paing pawarta ing punika. Kula lan rencang kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.